Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang terhormat Bapak Ibu penguji ujian kinerja PPG dalam jabatan kategori 1 LPTK Universitas 11 Maret tahun 2023. Perkenalkan, nama saya Nurul Bekti Rosilawati. Saya adalah mahasiswa PPG dalam jabatan kategori 1 LPTK UNS tahun 2023. Saat ini saya mengajar di SMK Negeri 1 Punduran, Kabupaten Blora, Provinsi Jawa Tengah. Pada hari ini, Senin 14 Agustus 2023, saya akan melaksanakan praktik mengajar dengan mengambil materi Pawarto di kelas 10. Terima kasih, selamat menyaksikan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namun menabari di menika. Saya dari saged nampi pasinaunan di menika nggih. Sadere nggih mlebet wonten pasinaunan. Sumangga hidungan rumiyin nggih. Sampeyan diparingi lancar. Monggo Mas Gusti dipimpin berdoa rumiyin. Siyaga ndedonga kawiwitan. Cekak. Saged dipos wonten media sosial. Lajeng dinten menika mangke awakmu badhe nyinaoni materi Pawarto. Pawarto menika napa cah basa Indonesia? Materi ini yang dulu sel wonten kelas sampun disinaoni. Sampun dipos wonten dalam sampun. Berarti mangke saged ngejake sedhik. Nggih, kesane semangat mangke anggene sinau materi Pawarto menika wonten persepsi menika mangke wonten nyanyi-nyanyi nggih. Nyanyi-nyanyi ben semangat awakmu nyinaoni. Nah, mergo iki basa Jawa berarti tunggu iki nggih. Nyinaoni karo toko karo nyanyi karo menang berdiri. Ngoten nggih? Saged? Saged yo diri. Yeah.
Di HP-nya di enggak. Nyuruh kirim wonten soal pretest dan niku wonten kaitane kalih materi pawarto coba sampun wonten grup kelas. Menika ingkang word. Nang word nggih. Nggih. Dulur paringi wekdal gangsal menit kangge garap. Pertanyaan pematik. Dulur badhe kapan ya? Pawarto menika sami kalian apa kalau mau? Tapi adike dulur piye? Pawarto menika sami kalian berita. Lajeng awakmu sampun mangertosi berita napa dinten menika? Pawarto napa? Pawarto? Bencana alam apa cah? Gempa. Bumi wonten pundi gempa bumi menika? Dumadi dinten napa? Jumat. Tanggal pinten? Tanggal pinten cah? Kan berarti jenenge pawarto menika nembe anyar-anyare kedadian. Nah, awakmu mirip pawarto bencana alam wonten Jogja menika wonten pundi? Dibiarke media napa? Media internet contohnya apa cah? YouTube, wajar, Facebook, TikTok, TikTok ya, wajar, berarti disiarkan lewat internet. Selain kuwi apa cah? Wonten pundi? Televisi, radio, wajar, koran. Tujuannya pasti bangunan wonten ngajeng niki. Tunggal, peserta didik dapat mencari atau menjelajah kata-kata yang sulit pada berita dan artinya secara tepat. Jadi awakmu untuk mencari. Lajeng tujuan kalian peserta didik dapat menganalisis isi pawarto berdasarkan unsur-unsur pembangun teks pawarto secara kritis. Berarti nanti kalian mencari unsur pawartonya. Terus ketiga, peserta didik dapat mempresentasikan hasil menganalisis isi pawarto dengan menggunakan kaidah kebahasaan atau paramosastra dan unggung. Jadi ini kok sinau dulu. Awakmu berdiskusi dengan kelompok mencari kata-kata yang sulit atau tembung-tembung sing mbok anggap angel wonten ing berita mau. Terus mbok tulis wonten RKPD. Lajeng kuwi awakmu goleki unsur sing ana ing pawarto. Terus digawe isine ambil dipresentasikake wonten ngajeng. Paham ya? Menapa ingkang dipun wastani pawarto? Kita ingat saged pawarto menika napa to cah? Kalau kan pemoten nggih. Wonten ing pertanyaan pematik durung pun angkat berita apa sih maksudnya? Iki apa to sing diarani pawarto? Napa ingkang dipun wastani pawarto? Ayo sinten? Ingkang saged. Nggih. Pawarto itu kabar anyar utawa kang lagi dumadi. Kabar anyar kang lagi dumadi. Nah, iki saged diarani Pak. Ana kabar sing paling anyar kang
saking jumlah misalnya kecelakaan terus digawe berita wonten kobongan omah obong digawe berita. Lanjut sanesipun menika wonten oleh papan menika napa? Aku tunjuk jari. Ayo silakan. Halo. Halo. Ya sinten kang saged napa ingkang dipunwastani pawarta? Oh sampun bener tapi coba berulang neh. Mas Elsa, saged? Aku yaitu adalah yang kejadian nyata. Yang dari mana coba Mas Elsa? Aku yaitu adalah yang kejadian nyata. Andara Maria mengenai kejadian nyata. Oh, bisa? Paham ya? Dari SMA-nya di Andara kan berarti di oke. Nah, pawarta yaiku kabar anyar utawa kejadian kang lagi dumadi ana sawijining panggonan sing bisa dicawisake lewat bentuk cetak. Cetak di kono apa ya? Majalah. Bahwa animasi menika sami kalih koran. Kolowati menika sami kalih majalah. Lajeng bentuk siaran. Siaran menika apa wau? Televisi. Yo. Lajeng bentuk internet. YouTube, Facebook, media sosial, Google, menika saged. Utawa lesan marang kok. Menika sing diarani paham? Lanjut. Intiane pawarta menika wonten tunggal apa? Aku menika tegese kami. Terus faktual menika sekali kali. Jadi berdasarkan faktual itu berdasarkan fakta berarti tidak bohong. Terus wonten objektif, jadi memang titikannya wonten aktual, faktual, objektif, lan unik. Ini ciri-ciri pawarta. Jadi wonten aktual, wonten faktual, wonten objektif, wonten unik. Ajeng wonten Robert and perangan pawarta. Berarti jenenge pawarta mesti duweni tunggal irahan itu sami kalih jujur utawa right. Lajeng wonten deadline berarti menika utawa kapan kemudian. Lajeng lift utawa teras menika kunci nggih. Menika pirangane. Lajeng irah-irahan iki kenapa kok kudu ono irah-irahan? Tujuane apa to, Cak? Gampangake pamaca mamateni pawarta kuwi. Dadi misale obongan omah obong desa sono berarti kuwi pun irahan. Jadi isinya berarti tentang omah. Paham ya? Jadi pentingnya wonten irah-irahan menika gampangake pamaca lan ngerteni pawartane. Lajeng wonten deadline utawa wektu. Kuwi apa? Kalau perangan ini nyebut jeneng media masanya misalnya Kompas Kiamat atau koran
Paham. Lajeng wonten lit utawa lit apa les? Les utawa teras pawarta. Menika ringkesane pawarta. Nah, sing dipapake ing bagian ngarep kalau misalnya tentang kejadian kebakaran, berarti isi pawartane menika kaitannya kalih hubungan ngoten nggih. Nanti wonten ing teras pawarta. Lajeng wonten bodi utawa surasane pawarta menika isine tentang fakta sing mendukung teras. Lajeng wonten syarat pawarta. Syarat pawartane menika wigati. Wigati itu berarti penting, benar-benar penting. Jadi ben masyarakatnya ngerti, oh ana kecelakaan dalan iki, berarti kan itu penting kan? Wih, disebut wigati. Terus enggal. Enggal menika sami kalih anyar lebih kedah. Ya, lajeng unik. Lajeng wonten kawetan utawa kondang. Terus saiki mlebu unsur pawarta. Mboten wonten unsur pawarta, niku kan penting nggih. Awakmu kudu iso soalé gladenmu mengko awakmu berdiskusi ngenani unsur. Panggilnya nggih unsur pawarta menika wonten apa Cak? Unsur pawarta 5W1H liyane meh jeneng liyane adik simbol utawa unsur 5W1H Indonesia adik simbol tapi termasuk unsur pawarta. Adik simbol kuwi apa wae berarti? Bane, dage, nah berarti unsur pawarta menika wonten pinten? 6. Itu badhe rumusnya nggih. Berarti wonten apa? Sopo? Kapan? Kepiye? Ning endi kena apa utawa bisa diarani kalau wau 5W1H utawa adik simbol. Nggih. Lajeng iki kok berarti kanggo menyampaikan berarti kan wonten unggah-ungguhe wonten parama sastrane, berarti unggah-ungguh basa menika wonten basa moko lugu. Moko lugu iku dienggo sinten? Tiyang sepuh karo sing wis nom, sing isih nom. Utawa sak padha-padha biasane awakmu. Nek ngomong ngene iki karo kancamu ginakake moko lugu. Utawa ibu karo muridé. Utawa ibumu karo anake. Ngoten nggih? Niku moko lugu. Lajeng wonten moko alus. Moko alus menika diengge sinten, Cak? Bicara, berbicara, marah. Wong sing statuse terus titik akhir menika napa? Titik akhir menika wonten tetembungan. Nah, tembunge menika wonten apa? Tetembung romo. Terus wonten tembung aku tetep boten ya berarti ana tembunge aku boten digantos ku. Berarti isih ajeng nggunakake paham? Jadi ini awakmu lebih kenalan karo kanca sing lebih kenalan ning dalan ketemu. Tapi awakmu nggo ngajeni nggunakake
nggih, wonten sing Mbak Wiwis mboten. Nah, coba mongko bar awakmu sinau basa Jawa niki nggih. Coba nek wonten dalem ginakake krama kalih Bapak Ibu utawa karo sekitar sektor kuwi nggih. Iki mangke lenggaipun nungguhe berarti piturut karo kelompok. Kelompoke pun dulu cawisake lajeng menika dikerjake wonten lembar kerja siswa. Lembar kerja peserta didik dikerjake langsung teng mriki didiskusike kalih kelompok. Ngoten nggih. Nah, kelompoke gunggunge mangke wonten gangsal. Gangsal nggih. Gangsal apa sekawan? Gambar. Wonten sekawan, berarti gunggunge kelompok mangke wonten sekawan. Lajeng mangke lenggae di damel kelompok. Nah, saderenge kula berdiskusi wonten pitakenan anane Pak Wanto. Wonten mboten? Sampun ngertos niki mangke tugasipun napa? Apa, Cak? Diskusi, madosi, nggih, madosi tembung-tembung angel. Rampung menika. Madosi unsur Pak Wanto, lajeng. Nah, nek wis ketemu unsur Pak Wanto nek nembe dijelaske utawa dijlentrehke miturut isine ginakake basa krama. Paham? Jadi kok hasilnya dipresentasikake wonten ajeng, wujude pun berubah dados basa krama. Paham ya? Wonten pitakenan? Boten berarti monggo lenggae lungguhe miturut kelompoke. Sugeng enjang para pamirsa, siaran pawartos LTV Jawi Tengah dinten 1 Pahing 12 Maret 2022 saged panjenengan pirsani malih. Laporan-laporan ingkang akurat tuwin rakyat sampun sumaju katur panjenengan. Antawisipun gamelan dipun tetepaken minangka warisan budaya tak benda dening UNESCO. Sarengan kalih kula Debbie Zulfana Fisah menika pawartos jakepipun. UNESCO sampun netepaken gamelan minangka daftar warisan budaya tak benda utawi Intangible Cultural Heritage. Gamelan dados warisan budaya tak benda dunia saking Indonesia ingkang kaping 12. Keputusan punika dipun tetepaken wonten ing sidang UNESCO sesi 16 rikala Surya kaping 11 Desember 2021 ing negari Prancis. Miturut laman resmi Kementerian Pendidikan lan Kebudayaan, gamelan sampun nate dipun ajukaken ing UNESCO wiwit taun 2019 lan dados cagar warisan budaya kaping 12. Indonesia sampun kasil nyerat 11 warisan budaya tak benda antawisipun wayang lan keris ing taun 2008, batik lan pendidikan pelatihan batik ing taun 2009, angklung ing taun 2011, tari saman tahun 2011, noken tahun 2012. Selajengipun 3 genre tali Bali tahun 2011. Kapal pinisi tahun 2017, tradisi pencak silat tahun 2019, lan ing tahun 2022 inggih punika pantun. Menteri Pendidikan, Kebudayaan, Riset lan Teknologi Nadiem Makarim ngandharaken bilih niki minangka capaian bangsa Indonesia ingkang ngrembaka kanthi ragaming budaya. Panjenenganipun ugi ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa upami. Kangge sedaya paraga budaya tradisi, mliginipun pegiat gamelan ingkang tansah semangat nglestantunaken lan nguri-nguri kabudayan Nuswantara. UNESCO netepaken bilih nilai filosofis gamelan minangka salah satunggaling sarana ekspresi budaya
lan nyekuyung koneksi antawisipun menungso kalian alam semesta. UNESCO ugi ngandharaken bilih gamelan orkestra saged ngajaraken nilai-nilai adat istiadat, asih tresno, saha raos peduli marang sapadha-padha. Pawartos kasebat mungkasi sesarengan kita wonten ing adicara pawartos LTV Jawa Tengah ing dinten menika. Kanthi sesanti Joyo Wijayanti, anguri budaya Jawi mugi rahayu ingkang sampya pinanggih. Sugeng enjang lan matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan kula sebagai kelompok kali kula iki sedang kula insyaallah. Muhammad Syekh Budi. Ini kelompok kula bagi presentasi akan hasil kelompok kula akan setunggal yaitu madosi tembung akeh. Tembung sunggal dikala tegese nalika kalih antawisipun tegese antara tiga pilih tegese menawa skala melestarikan tegese melestarikan dasar pilih tegese khusus 6 nyekuyung tegese biasa. KPKL yaitu unsur aktif sumber. Unsur aktif juga apa? Gamelan ditetapake minangka warisan budaya benda jenis saka UNESCO. Kapan? Gangsal 12 Desember 2021 nanggi wonten sidang UNESCO sesi 16 ing negeri Prancis. Kepriye UNESCO netepake gamelan minangka warisan budaya tak benda. Iki nilai filosofi gamelan minangka sarana ekspresi budaya lan saged nyengkuyung komunikasi antawisipun manungsa kaliyan alam semesta lan saged ngajarake nilai-nilai adat istiadat. Asis terkena seolah harus peduli marang sapadha-padha. Kenapa? Kebudayaan gamelan sampun netepake ing UNESCO wiwit taun 2019 lan dados tagar warisan budaya kaping 12. Kaping 3 yaitu tugasan isi. Sidang UNESCO sesi 16 negeri Prancis antawisipun Surya kaping gangsal 12 Desember 2021. Gamelan dados warisan budaya tak benda. Kebudayaan gamelan dados cagar warisan budaya kaping 12 Indonesia sampun kasil nulis 11 warisan budaya tak benda antawisipun ringgit lan keris batik angklung tari saman noken 3 genre beksan Bali kapal pinisi pencaksilat lan pantun. UNESCO sampun dados gamelan minangka warisan budaya tak benda amargi gamelan manungsa sarana gadhahi nilai filosofi minangka
piranti ekspresi budaya lan saged maringi piwulang ngenani nilai-nilai adat istiadat nasib tresna lawas budi marang liyan. Menika presentasi saking kelompok kula wonten panjenengan kula masukan saking kelompok sanes. Nggih, monggo saking kelompok sanes. Wonten? Nggih, monggo. Penulisan wonten ing kepala sadhereng Indonesia sampun tansah nulis warisan budaya tak benda tembung dan saged digantos nyerat. Nah, berarti wonten tembung tulis kalau kan wonten nggih, tembung tulis nah menika digantos dados tembung promo yaitu nyerat. Nika nggih Mas. Sanes wonten malih? Wonten ing hasil kelompok kali kula wau wonten tembung tari saman menika saged digantos beksan saman. Oke, berarti wonten tari apa dewa Mas? Tari saman. Tari sama, nah tari sama menika saged digantos dados beksan sama. Menawi wonten panjenengan saking kelompok sanes kula sekawi wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tari sama menika digantos beksan sama. Lajeng pengucapan kalau menika nggih menika wonten vokal atau huruf A. Surya, kali apa sih? Ucapnya masih kata nggih? Nah, berarti tesih wonten malih budaya. Ngoten nggih? Nah, surya, budaya menika mah A, vokal A menika saged dipun lafalake dados apa Cak? Oh, napa? Oke, dados napa? Surya. Surya kalih budaya. Paham nggih? Lafal A menika boten tetep A anane O. Ngoten nggih? Wonten melih pelafalan wonten tembung angka 11 nggih Mas Kolo. 11 nggih. 11 dibaca Indonesia. Tesih kecampur bahasa Indonesia 11. Edene apa Cak? Setunggal. Paham? Itu nggih. Saged dimangertosi? Berarti kudu lanjutnya nggih. Berarti iki mau pun ngasilke belajar awakmu menganalisis unsur utawa madosi isi pawarta ginakake unsur adhesif. Saniki kangge mangertosi kemampuanmu mangertosi materi pawarta menika wonten belajar pos tes gundul damel wonten kuisis link sampun gundul set coba tak niki dibuka. Oke, modele menika ulang aja. Oke, ini pemeriksaan nggih. Berarti wonten Mas Laura, duanya Mbak Dinda sama tiganya Mbak Lilis. Wonten ing bagian penutup di akhir pembelajaran menika. Menurut tangkep nggih? Nggih. Punapa ingkang sampun disinaoni? Berarti awakmu iki mau nyinaoni apa? Lajeng punapa manfaat saking materi ingkang sampun disinaoni? Berarti manfaate awakmu nyinaoni pawarta menika apa, Cak? Saged mangertosi isi pawarta saking analisis saking unsur kasih simbah. Berarti saged
Matur nuwun nggih. Jadi pasinau kan diterima sampun rampung dikemas-kemas. Bukunya LKPD dikumpulnya wonten ajeng. LKPD dikepake wonten ajeng bahwa apa supe minggu ngajeng nyinaoni tesih materi pamato ananging ing bagian reportasi kalian guru praktek main prakteknya. Oke, menurut cekaki pasinauanipun saderenge dipungkasi dunurun dipimpin berdoa rumiyin kalih Mas Mesir. Siapa ditunggu kawiwitan. Terima kasih ya.